ketok betul. Mbak. Gadeke. Lo saya Mas Andri. Aku ora tau enek dhewe. Iki sekarang ngomong di Gemolong. 2 orang. Saya sama Pak Tri. Oh, Pak Tri. Badhe kawula awiti. Adicara ingkang ongkos pisan nggih badhe sampun dipun para panitia. Ora sing aku kok ya? Iki medeni men iki. Masyaallah. Iran dulu sing apa? Lah iya, tiketku mau dulu bagi aku. Pas. Betul. Tusan.